delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Dalang iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Mangga mangga. Mangga. Mangga mangga. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasa. Ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Gas. Ialah bapak kotat manggo jalo Oh, nek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda iki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Betone. Ada cekelem. Mawon. Sinten Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Ah ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Kangko kok ono sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iya lah. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok itu. Saya Ora apa? berita. Masuk ri, masuk ri, masuk. Sinten iki? Mbak Niken mulai Mbak Ah niken, ayo kan. Ora kata kong. Ah, gen ora kedawa-dawa. Sing penting kutute manggung diaturke. Ah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Ah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Heeh, ora 3 juta. Ha iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Gosik to sampeyan iki kon kok ora iso. Ngapa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didup. Ciro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Heeh, ya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. Ah. Pak Sarmuji kirang 700 kersane Cangkem. sini. Malah ngemis. Wis dikae kok ngemis. Boten Pak, boten Pak. Sing non, Pak. Sing Ana non, rezeki sithik disyukuri akeh ya Nggih, disyukuri nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung. Enggak iso. Monggo ndek niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora usah lenggawae sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning Nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Luar biasa. Sehat, Duk, dan Walah, sehat. Sehat Nduk. Kempule gok. Meneh gok. Meneh gok. Ya. Hmm. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa men duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Heeh. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Mas. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Betul. Sing penting karir yang tinggi wong nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkuti Pak Nyun sewu nduk niken. Umpama sampeyan anu golek jodoh mau niki umpama lho ya. Nah, Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho.
Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak kei hadiah. apa to? Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, ora. dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nggih. Nggih. Nah, berkarya yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Den. Lara wae suarane kaya ngono ndalek waras. Nah, iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Tak kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok ngematke suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyuwun sewu sakit tenggorokan niku damel nyuwun sekutut manggung kan swara pedhit niku Ah, kaya iya. apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocah takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, ada. Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit Ojo sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikek ning gelas. Embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kas. gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat, Pak. Oh, syarat. Ya, anggrek durungane tenan. Kesarana. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Midangat kang Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, Nggih. kuwi transfer aku 400.000. Alhamdulillah. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. nggih. Nah wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Ya, Nah, lah, hitung sing kaya ngono. adil. Ya wis tak kene aku sebagai jembatani. Jabatane, Pak. Menyalurkan. Oh, lan MC, terima kasih. MC. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Duit Jolaras Indonesia. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to? Lah kon harian ta niki menan.
Terima kasih Mbak Abel iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali ngono lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Niki tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing, Pak nggih. Alah. Op. Iya ndek terus. Ya. Pramitra Kangsi Mulya. Nalaya Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Ya. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo, Nduk, ya, matur suwun. Omong OTP ya, jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi wenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus kuwi TB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Ya. Nano. Ya, Nduk. Wangi ialah bebagotan manggung jaluk Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Gen dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Ya wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempitin. Ora, ya wis dheke kondang ki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Tur disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Butuwi, Mangga Butuwi, ayo. sing bareng ngempit aku, ayo. Ya. Ya. Kon dhuwur Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol rung Masih enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge. Bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Cangkemmu. Kiai bagus e ngono betul. Miner ke Bu? Yuk. Ya.
Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Be. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwijo Laras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lon kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lawas. saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelaran apa? Gelaran apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo Wah, bojomu. tak kira oleh SK sarjana karaoke. Ayo nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. Pakan kan pakan nono Ya. Han. kan pakan kan pakan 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 nono ngono nduk. pakan nono Pancen yo jek prawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Jajar Urung kelino makani manuk. ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh iya. Lah iya. Ya dok. Ya, terus no. manuk kuwi Bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona Dwijo Laras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho dadi Wow. wis doboli wingi. Pak iya, sekermu kena nduk kita. Padahal cewili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Batese prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Wah, delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Bedane. Ada jekelem. Nyapa ngono? Ora kuat belas. Gabeh ngomongamu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. witing klapa
Ya sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit jalu yuk, yuk. Udu iki lho terusane. Ya, Ah. ya. Iki urut lho, Be. Nggih, nggih, nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi asa mayang kuwi wis duwe bojo. Lah Wiwik ki statuse rondo. Nah, sing arep mok pakane kami tuwa mo ya kuwi. Kamu tuh sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek bali desa kae sapa? Ora. Nek mulai legan diatur tindak teng bali desa. Kon ngapa? Alah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa. Wis nggih tahlil. Kaya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kayak bali desa, kayak nggon yoga wentek kok. Walah, bulu iki sindian tambul. Wah, Malah. keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Ya, dintekne Wi. Ayo Wi, ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Ya wiwi. Sita ora? Sida. Oh, gitu. Ya. Bacotke kuda nyunglang saramban, ya. Duh lae wong bagus yen tan weruh sepi Ngaturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Ha, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung.